Sapa ngun kene konten kreator pemula setiap arep gawe konten bingung cah. Kene ngumpul dhewe waduh. Kadang mikirnya konten cah nganti seminggu ya ora nemu ide belas sampai kadang ngomong lamun deh kaya kakean beban utang bank 10 M padahal ya cah Yukur gue mau mikirin kayak konten. Nah, mari ngono mau mikir konten semua minggu terus baru gue nemu ide kayak konten bahasan di pas view-ne sauwiti ngeluh wis ra apa-apa lah jenenge konten kreator pemula yang ini ki. Sementing cah rajin posting wae. Masih ya view-ne kadang saiti, kadang akeh, kadang sauwiti banget wis ra apa-apa. Sering-sering evaluasi kontennya dhewe kurangnya apa cah. Pastilah kontennya dhewe menarik engko bakal FYP cah. Nah, iki mau ceritane udan-udan bingung renek panganan nang ngarepan iki mau cah ono sing kok ngambruk. Nah, iki langsung wae tak eksekusi cah. Ora dadak tembung sing duwe langsung wae main cabut ae cah. Nah, mari ngono cah iki ceritane singkonge mau arep tak goreng naik sarung tak goreng to. Lagi mau tak tang di mek cah. Mari ngono bar ditang langsung ae digoreng kayak bumbu-bumbu roiko karo bawang ngono suwe enak ram cah. Lah iki wis rampung goreng cah, digoreng sampai warnane golden brown cah. Ojo lali cah ditirisne ben minyake ra ngelengon. Lah iki mari ngono aku langsung ngeki kopi cah, soalnya lak butin to engko dipangan nek seret. Lah iki wis rampung kan aku cah wis goreng butin gawe kopi langsung aku pindah ning ngarepane cah. Lagi mau cah ceritane udan ket awan nganti surup iki urung madhep-madhep wis langsung ae nggawe kopi karo nyemil budin wis cocok.